Nuwun kawula nuwun. Nuwun sagunging pakurmatan dumateng panjenengan sedaya para warga Dusun Dares Kenong Rejo lan Kebon Agung ingkang satuhu pantes kinuwatan. Sawetawis saking kadang-kadang seni ketoprak agung budaya ngluri duduk dudah ngrembakaken kabudayan seni tradisional ketoprak mila kepareng bari ngaturaken panglipur sawetawis lumantar ketoprak halal bihalal kanthi judul uger uger lawang. Anggih menika salah satu galing pemuda kaneman kali ingkang setunggal pados perdamelan wonten ing kita karono piyambakipun sampun kasil punapa ingkang dados sedyanipun mila wangsul malih wonten ing Karang Pradusunan Yekti karono nalika semanten wonten prastawa ingkang saestu dipun gebeng kalian keluarga kinasih mila saking menika kaneman kula wau wangsul wonten ing Karang Pradusunan niti kawontenan keluarga nanging kuciwaning punapa ingkang dadosaken wigaring penggalih monggo monggo sesarengan kanthi hamir sani ketoprak agung budaya uger uger lawak semoga seliramu ana ing pradesan kene. Aku ki mung arep takon sakwise awakmu lan aku kepatutan anak. Ya to? Kakung tut bagus. Najan anake wong desa ning baguse kaya ngono. Ya kuwi mergo kabeh mau saka aku lan kowe kok sih. Lah iya to, Kakak. Seliramu ayu semono uga aku pas-pasan. Ora, ora min ya. Tresno marang. Ning bareng aku nyawang karo anakmu sih. Wah. Mirip sapa iki? Kaya kaya seliramu. Ora ya. Ki irunge ki mana? Sawangen. Irunge kaya irungku. Nah. Aku mung sing pengin sithik sing kleru mau bathuke sih. Bathuke aja kaya aku to. Bathuke umpama nurun aku genah nek becik sih. Lah iya. Ah bareng bathuke nurun seliramu rada nonong sithik. Coba sih tak uran-uran aneh anakmu karena udah ake katresnanku karo seliramu janjane kowe kuwi lho urip karo aku wis awase meh 2 tahun tresnamu karo aku kuwi tenanan apa ora? Ya tenanan to Kakang masa aku yo ngapusi awit ditinggal Kakang Sarwoko. Monggo Kakang Sarwoko leh lunga wis 3 tahun malah kaporo krungu kabar sing ora kepenak. Sidane jane kuwi iki bojone Kang Sarwoko lho sih. Lah piye to Kakang? Ayo witekno timbang kowe ora ana sing jaga paling goyo-goyoan wong. Ya wis aku wae ora apa-apa. Lah mulane niku Kakang.
matur nuwun banget jenengan purun dadi garwa kula. Tenan-tenan sih, tenan. Coba ngambil larase pelok padhete nenem. Yo dasare iki mergo nganggo letun dadi ora diaturke luwih dhisik sok-sok keseluruh. Lah iya to. Iki nek yo sing zamane modern to sih. Zaman modern sing koyo ngene iki nek awake dhewe cukup biyen iki karo bapak dhewe jeneng Sarwoko Sarwono. Kakangku Sarwoko, kowe Marsih kuwi lumrah nek ning nggone kowe apa kuwi pamulangan bakale nek koyo ngene kan keri banget. Sesuai karo zaman saiki iki lak jenenge saiki jaman now lho. Tak jenengke sing becik. Tak jenengke makosimik. Lah, jeneng apa no kuwi makosimik? Lho besok ben dadi penyerang kok yo. Penyerang apa, Kakang? Ben pinter bal-balan. Oh, alah. Ikon bal-balan to? Tapi ora apa-apa. Bareng nangis kaya ngono kuwi tak kudange yo sih. Engko sliramu sing nguran-ngurani selak lagu, aku tak sing bawa. Ha, menang. Oh tak pidak pengko. Cuk. Nangis terus iki. Wah, malah anu mobil siaga teko. Priyo Bagus kang utama. Lanang bagus ning sing utama bisa njunjung marang derajate wong tuwa senatian urip ana desa mangan wae mung jagake jagake apa jagake nopo mangane mung jagake yen nuju kehul becik dadi wong prasaja kaya bapak lan ibune mulya-mulyane wong urip ning alam donya kuwi lamun bisa nyukuri marang nikmating Gusti. Iya, Kakang. Najan aku kowe urip kekurangan ora dadi apa. Ning awake akeh syukure mengko-mengko bakal ditambahi. Ngendikane ing para winasis duk ing muni. Mula coba nduk. Sih, aku mbiyen krungu sliramu ora kangreng tetes sing tresno iki kaya ngopo. Mosok ngono. Coba bukti katresnanmu tuduhno marang aku. Di anakmu tak jae. Di anake tak jae. Ya, piye? Aja nangis. Besok sing penting aja dadi pengendang ya, Le. Dadi pengendang ki anggenggean. Jan tenan. Nuruna karo pepunden-pepunden mukae sing ana njaba kene. Mbah Lurah ki kepareng rawuh, Mbah Yai kepareng rawuh, sok ben dadi kiai ya, Le ya. Kiai apa pemain bola mentomo? Yo. Makosimik yo kiai barang. Oh, ngono dok. Iso. Kok nek wis dadi kiai tambahi Muhammad. Muhammad Mako. Yo tenan. Thank you.
si tenang kok ayo. Pikir tenan kok. Heeh jane, tapi biyen melu lomba Indonesian Idol ki gak tate ketrima. Ya asli ramu le meru kleru. Ya opo. Asing daftarne Kang Mut likmu to? Heeh. Ah likmu sawer mbok gatek daftarne ora ning gone. Ora ning gone kok lek sing daftar nang terminal terus. Nah iya paling mung kuwi gek ngenteni angkot. Ayo terus ki. Senenge ngatiku najan tembung sak klimah nggon ngatur ke tondo tresno iku mau bisa gawe bombonge atiku. Apa ya ngono ta Kakang? Ning iki mau aku kok mambu rada sanget iki mau apa sliramu sih? Oh iya, durung dientas. Mau ngangkat banyu masak banyu. Ya terus? Kuali gede. Tak tinggale dhisik ya Kakang. Ayo. Lho, ila aku wadhi pun. Ewangi aku rak kuat ngangkat. Ya wis tak ewangi. Iki anakmu ben ning kene sik wae apa-apa. Titip-titipne Pak Kendang ya. Kendang titip lho aja dijiwiti ya. Heeh. Ayo. Ya to koyo ditas dhisik. Lagi-lagi ndang mrene meneh ya. Sumbung po Sarwono no Sarwono bapak wah sumbung rano po se mara se sajai kok ada wong gremeng-gremeng sapa to se iki ono bayi iki ono bayi digletak nih ono kene bayi ketemu karo kowe seneng adikku Sarwono.
Kakang, piye kabare Kakang? Alhamdulillah. Yo sangga pamujimu sager waras. Kowe saiki bagus Kakang. Pamujimu iki ageman peparing Kanjeng Sinun ana ing Lawana Kanjeng Sinun Wiranegara. Bareng sliramu merantau saiki katon bagus. Sajake saiki wis gelar titel S2 to Kak? S2. S2 ki apa? Ya muklun. Aku ngerti ku SAG. Oh, SAG. Sarjana Alam Gaib. Lah sok ben melok nang Tran to, Kang? Trate piye? Heeh. Ya muga-muga kelakon. Halo. Gus. Halo. Ya ta, Pak Kok. Waduh. Lanang bagus ya, ora mokal wong jenenge Sarwono ku ya bagus, upama duwe anak ku ya bagus. Heeh, Kang, iki anakku. Bapak nganti bapak. Bapak lagi neng anu mbahon. Neng mbahon? Heeh. Marsik. Entuk bantuan rabuk saka Lawana. Iki mau ngeterke neng mbahon. Oh, lagi neng mbahon makaryo mbahon. Ra yo padha balas to. Wah, bapak saiki becik tenan kok, Kang. Terus piye? Bareng saiki diasi karo Kanjeng Lawana to. Bapak saiki dalan-dalan wis kabeh dipaping. Iki engko 2019 2020 iki malah diblokke neng gone bapak kabeh, Mas. Koyok ngerti RKP ini. Tenan kok masih. Aku kira tenan kok. Marse nyanti Marse. Sapa? Marse. Marse yang neng kono neng buri. Oh neng buri. Iki pak Puh. Pak Le. Pak Puh. Iki anak sapa apa buruh momong? Iki anakku kan. Anakmu. Ah. Ngapuron dia anak kau waduh. Waduh, Mago, iki Pak Puh kok. Tenan, waduh. Iki Pak Puh. Terus iki jenenge sapa? Iki tak jenengke Mako Simik. Wah, jeneng kok angel timen to no. Ah, jenengan kuwi sing wong kutha ora ngerti kok, Kang. Aku wong desa wae sak bendina ndelok TV kok ben pinter bal-balan. Mako Simik ku tukang bal-balan. Iya. Wah, Pak Puh ya le ya. Pak Puh. Waduh, tenan. Kok njaluk sangu ya? Kanggo badan. Kanggo Pak iki. Oh ngono. Iya kanggo susu. Edah tepanan iki. Terus aku kepengin ngerti nek wis duwe anak ateges wis duwe. Ah ya wis kok aku mosok aku nglairke nek jenenge aku duwe anak iki ya mergo duwe bojo. Saiki aku kepengin ngerti mergo nalika semono kowe dadi manten ya ora iso nunggoni terus bojomu kuwi sapa? Bojoku ki anu Kang sing nglairke Mako Simik iki. Sing nglairke Pak. Heeh, bojoku iki sing nglairke Mako Simik. Sing jenenge bebrayan mono pancen ya mijilake jalmu Kang bisa bang. Ya, iki kanggo neruske sejarah kok. Ya pancen bener. Neruske sejarah mbok menawa ing besuke antarané aku Sarwono karo mbok iki terus bisa diteruske sejarahnya karo Mako Simik iki. Tolong aku dikenalke karo bojomu. Gampang wong iki mau ase repot kok Kang. Saya repot ya mboke ya iki kok ya iki sing penting sliramu kuwi lek wis petuk ponakmu ki terus piye ngono ngono to ya sing sipan kan kudu ngono to karo sapa to Kang ana tamu ana tamu to iki anu sapa kuwi Kang Sarwoko wah rawuh agemane saiki becik tenan kok sih wah pancen kok ngene iki wah biyur tenan ketok leh wah resik pamujimu. Sumarse. Omanan iki kok gak iki? Kurang siji. Iya ben genang nganggo sitoke. Rodok mundur meneh. Ketoprake nek karaoke yo ngene iki. Baleni. Latihane mau ora ngene iki. Rangkulen aku yo ora duwe kok. Sumarse. Wah, Kakang Sarwoko. Ya padha kewarasan to. Kewarasan Kang. Nuwun sewu Kang.
Dah mulo songko kuwi kae si Sarwono wis duwe anak jebule. Okay. Sing jenenge Mako sapa no? Mako Simik. Mako Simis. Ketresnanono kaya dene anakmu dhewe yo sih. Iya kakang. Iya kakang. Lah mulo songko kuwi nalika semono si Sarwono anggone bebojoan nganti anak-anak Mako kuwi mang mbok ya aku ditepung nih si bojone Sarwono ki sapa, ibune Mako ki sapa? Kang, Kang, bu ya. Ibuke Mako Simik kuwi ya sing lairke Mako Simik. Iya. Ning aku kepengin ngerti. Asli wedok lho Kang kuwi. Sing lairke Mako Simik. Ya ana wedok ya iso lairke. Kuwi mbiyen laire ya gak operasi ya Kang. Alhamdulillah. Oh ngono. Oleh dongane dulur-dulur kabeh ora operasi. Iki ben ora ribet lho ya. Ben ora ribet padha genah-genahan. Mergo Sumarsih wis ana kuwi ya ana. Saiki kowe kan wis dianak. Simboke Mako Simis ki sapa? Mbak ngono. Lah iya mbake Mako Simik kuwi ya. Ya sing lairne kuwi Kakang. Sauri. Lah terus bojone Sarwono sih. Bojone. Bojone Sarwono kuwi sapa? Bojone Sarwono. Heeh, bojone Sarwono terus sapa? Anak-anak kok gak duwe bojo. Bojoku kuwi terus terang wae ya, Kang. Ya Marsih kuwi, Kang. Marsih. Iya, Kakang. Sik ya Le. Balenono sepisan maneh. Bojone Sarwono ki sapa sih? Balenono sepisan maneh sih. Yo kaget. Bojone Sarwono ki sapa? Aja banter-banter Kakang. Kuwi ki kepiye? Sajake basa Nesoba Kutha rada budhek. Kowe kepiye? Marane nyedak diesel lho sih. Lah iya to. Mbok jarak apa ra to sih? Kowe tak titip ke Sarwono mono ora teges kudu menehi anak. Ning kene ngopo sih? Kowe keporo malah anak-anak si Mako Simis. Mbok jarak. Mbok jarak. Kowe nyulayani janji. Nalika semono wis padha duweni prastawa yen to aku bakal dijodhokke marang kowe ning kasunyatane bareng aku golek kawin mulih iki dina aku rumangsa tuwa rumangsa getun kowe wanita sing culika wanita sing duweni jiwa kang ndadekake juwane wong lanang sih Marsih Marsih jebul kowe saiki bojone Sarwono. Bojone Sarwono. Iya Kakang. Saiki Kakang Mas Sarwono nika bojoku. Jalaran wis kebacut ki piye meneh Kakang? Bacut rembugmu singkat ning nglarani ati. Sarwono. Apa Kakang? Kowe adikku kang banget tak tresnani. Tunggalku ya trimo loro kowe. Sepira bungah lan gedene atine wong tuane awake dhewe. Bapak wis tuwa. Ibu wis jompo. Seneng yen anake padha rukun. Ning apa bisa? Aku bakal guyub rukun marang kowe Sarwono. Kowe wis ngremehake aku pinangka jejering wong lanang. Kowe wis nyulayani janji nebal pranatan. Nalika semono aku
aku durung bali merga ana ing Kadipaten Loano isih nandang ribet. Para begal-begal ana ing Gunung Tutup bakal ngerayah jarah. Nglengser kawibawan ana ing Kadipaten Loano. Ning kasunyatane bareng aku bali. Kowe wis bebojoan karo Marsih Sarwono. Mikir sing rada dawa ya Kakang, aja keburu nepsu. Dah coba pikirin sik sing dawa. Apa nek dalan mbok menawa ana dalan liya liyane sing kowe nesu ngono kuwi. Pancen aku rumangsa tuwa karo kowe. Aku rumangsa Kang, kuwi kerise bapak lho Kang. Aja aja mbok dudut sih kandhanono to sih. Apa? Kuwi kerise bapak mung siji kuwi. Engko nak tugel bapak goleki bingung. Kowe iso meneng ora? Kowe iso meneng ora, setan? Wis menengo sih, menengo sih, menengo menengo timbang diseneni. Terus kuwi arep mbok nggo apa? Singkir kala iki ya kang bakal nyingkirake nyawamu Sarwono arep nggo mateni aku. Bener ya, wis monggo Kakang. Ora ana dalan liya kejaba aku kudu mati mateni kowe Sarwono. Sik ya Kakang. Iya, aku gelem mbok pateni mbok menawa pancen aku salah. Dunungi salah mbok mono, yen kowe wis ndak wo sing salah ki aku gelem mbok pateni. Ning aku po oleh njaluk panuwun karo kowe sak durunge aku mati ya sih. Aku tak mati ya sih. Ojo Kakang. Wis makosimi kopenono sekolahno. Lah engko lek ateh bal-balan sapa? Iya engko ben dilatih karo tukang kendang kuwi. Panjaluk opo? Sak durunge mati sangka kersingkir gluk. Sak durunge aku mati toko singkir kala Kang. Iya. Yeah. Aku mung penjalukku mung loro Kang. Apa? Sak durunge mati penjalukmu apa bakal tak turuti panuwunmu apa bakal tak utane njur kuwi kowe kudu mati sangka kersingkir. Iya, yeah, aku saguh mati. Ning aku njaluk penjalukan loro. Iya. Yeah. Siji kowe kudu jujur ping pindho. Kowe kudu nerangake apa kang kedadean ki mau. Bakal tak jawab apa kang dadi pitakonmu. Jroning wong urip ning alam donya kuwi digugu kuwi pangandikane apa mung polahe Kang. Ora sah kakean ngomong. Kondo apa kang dadi sediamu tak rungokke. Sing kudu digugu mesine pangandikane to Kang. Iya, pancen biar aku arep takon. Sampean Kakang Sarwoko lunga saka pradesan kene kuwi semaya pirang tahun. Mongko sampean janji mung 6 sasi gedene setahun. Mongko wis sampean lunga 3 tahun sing ora ana kabar. Sepisan. Saiki panjenengan wis dadi senopati ana ing Loano. Pancen bener dadi senopati ana ing Loano. Aku punggu kabar kedadian 3 tahun kepungkur Kakang. Mongko aku podo-podo dadi kawulane wong Loano. Ing alun-alun ana kedadian apa Kakang? Arep mudiar ndak kakean pitakon. Pitakon kang nomor 1 tak jawab pancen bener. Iya Kakang. Aku lunga sangka desa Salamrejo. Cilike 6 sasi nganti gedene setahun. Yen ora bali mati ana ing palagan. Iya Kakang. Bener apa kang dadi kandhamu? Heeh Kakang, bener aku. Wontene Kang angka loro. Iki dudu urusanmu. Iki urusane ana ing Kadipaten Loano kuwi wong cilik. Wong dibal 27 aja nganti ngerti, aja nganti melu campur urusane. Sik Kakang. Apa bedane Kakang karo kawula cilik mongko dadine Kakang? Dadi senopati mergo kawula cilik Kakang. Kawula cilik iki najan to kaya ngopo kepengin ngerti najan to kuwi mung kabar Kakang. Ngoceh kok betet 1000 basan. Sangger wong arep mati, arep mutiar.
mesti kakean wicara. Iya, aku ya wis gelem wong mati kok ya. Aku mati ya ninggal marse ya jek ayu apa rondo-rondo ya kase ngopeni. Yen topi takonmu kang nomor loro, aku kudu wangsulan. Ya kudu wangsulan. Kudune kowe iki Senopati ngerti abang ijone negara, Kakang. Nalika semono rong taun kepungkur. Ya. Ana pangewan-ewan. Ana ing Kadipaten Loano salah tumraping negara. Dipidana mati. Sopo wae, Kakang? Sing siji Joyo Gembleh. Joyo Gembleh loro. Kang nomor loro Dargo. Dargo. Sing liyane mergo enteng kaluputane. Saiki ya wis mergo sing liyane enteng Pakunjaran. Kowe ngerti sapa jenenge Joyo Joyo Gembleh mau, Kakak? Wah. Jeneng asline Joyo Gembleh utawa EKTP, Kak. Ana administrasine padha aku. Jenenge sapa? Sarwoko. Sarwoko. Mongko aku ki wong desa, Kakang. Marsih ki wong desa. Sarwoko padha karo aku to. Lah iya, antarane aku Marsih, bapak ki wong desa. Krungune mung kabar. Sarwoko mati. Sarwoko mati mergo dipateni kanggo pengewan-ewan neng Lowano. Pancen bener. Lah iya. Terus nek kowe mati, umomo Marsih iki jek bujang terus. Neng dindi dhewe neng di nek ditotoli bocah-bocah iki terus piye? Sapa sing tanggung jawab, Kakang? Mongko ing omah iki anake wong-wong telu, aku, Marsih lan bapak. Ya to? Nek nganti Marsih iki mung bujang, guneme tangga teparo kaya ngopo, Kakang? Apa engko aku lanang ya wis dewasa, Kakang? Pungkasane rembok, Kakang, bapak nguweh pitulungan. Sih, ya iki bapak anu Kang Masmu wis mati. Kang Masmu wis ora ana. Biyen pancen kowe dijodhokne karo Sarwoko. Ning saiki mergo Kang Masmu wis mati, kowe tak jodhokke karo Sarwono gelem apa ora? Gelem. Lah, iki krungu dhewe to, Kang. Wis, nek kaya ngono iki nyah, ndang paten ana wis. Mati ra apa-apa, mati. Sik, cah, cah, sik. Ora apa-apa, iki urusane wong lanang sih. Urusane wong lanang. Aja, Kang. Kowe piyai putri. Tenan, kowe ayu tenan. Iki urusane wong lanang. Sing mati ana alun-alun iki Joyo Gembleh. Joyo Gembleh kuwi sapa? Enake jenenge mung Sarwoko. Sarwoko. Lah iya wis ndang paten ana ora apa-apa. Wis adimu paten ana. Nang, matenya paten ana. Ndang pateni. Nya, pateni. Sarwono. Aja waton ngucap to, Kakang, Kakang. Yen enek rembug dirembug. Jebul. Kowe omah-omah karo Sumarsih. Mergo krungu kabar yen to aku mati ana alun-alun Lowano. Mula sangka kuwi kebrongoting hatiku. Mulakne to mulakne, wis dadi wong pangkat aja lali karo dulur. Aja lali karo wong tuwa. Mula sangka kuwi Sarwono. Lan kowe Sumarsih sing luput aku sing kleru aku njaluk ngapura. Njaluk ngapura karo Gusti Allah. Nek tobat ya sing tobat tenanan. Ula sangka kuwi. Kandhani sih. Kahanan sing kaya ngene iki pinangka tepo tuladaning para kawula ana ing desa Salamrejo. Aku sangka kutha. Aku sangka kutha rumangsa. Rumangsa seneng yen aku dhe pangkat senopati temenggung pinangka anung-anunging para kawula dasih, para nayakaning praja ana ing Kadipaten Loano kasunyatane. Ing nalika semana aku prastawa. Aku janji marang keluarga. Jebul tak denjani dhewe. Tak sulayani dhewe Sarwono lan kowe Sumarsih. Mula sangka kuwi. Mula sangka kuwi tentang mateni dan pateni nyah. Aja to, Kakang. Murih.
Urip tentrem jagat iki. Piye to, Kakang? Aku wae. Aku wae sing mati. Kakang. Dikandani Sumarsih Kakang ora kena kaya ngono kuwi Kakang aku tak nglalu wae sik to ana rembug dirembug ana pitung pitung sing becik ora kok jeneng wong luput iki nek wis mati wis bener dhewe ngono timbang aku urip ora migunani kleru kleru ya tembungmu kaya ngono kuwi kleru ora Kakang iki mau salahku iki kabeh mergo salahku Kakang. Umpama ora ana aku ning keluarga kene, umpama aku ora diupeni karo bapa sampir, ora bakal kedadian kaya ngene Kakang. Iki kabeh aku sing salah. Mendingan aku wae sing ninggalke. Mendingan aku wae sing Aja sih. Sing luputi aku keporo kowe malah melu lalu Sumarsih. Aja ya Sumarsih. Eman-eman anakmu Kakang Sarwaka ki ora luput. Marsih ya ora luput. Jenenge wong urip nang alam donya ya gelem padha ngrumangsani, aja rebut bener. Yen kowe kepengin rukun rebut to marang salah. Mula saka kuwi, kowe-kowe mukti mong aku titip. Titip anakku. Simako simik dununge luput ki marang kadangmu anom Kakang. Mergo aku jejer wong nom ora iso regani dadi wong wujude wong tuwa. Mbuh pirang taun kabare. Mbuh pirang sasi. Ih ning kasunyatane aku ndisiki karep mergo kesusu nggonku ngemot rasa tresno karo Sumarsih. Yen ora kaya kelakon kaya ngono sing kudune mati ora Kakang Sarwaka. Uga ora kakak ora Sumarsih. Sing kudune mati ki aku. Mergo aku sing papane luput, timbangane aku urip nggawe kapitunanmu Kakang. Lan kowe sih open ana anakku. Kabeh mau keturunanmu muga-muga bisa dadi wong apik. Wekasane aku wae Kose anak-anakku padha padu ki ngopo iki? Sabar Ngger Sarwono. Pak, sing salah ki aku, ora sambok penggak, Pak. Mergo aku nom sing ora iso ngregani wong tuwek. Bener rek Sumarsih kuwi calon bojone Kakang Sarwaka ning ngopo aku nunyak-nunyak ngani nranyak wani sing kaya ngono. Apa mergo bab aku pawong desa mergo keperanan katresnanku aku ora ngerti ning kasunyatan kedadean. Aku rabi mbok rabekne karo Sumarsih. Lakon duwe anak. Aku lo sing lupa. Kula kebrongot. Ati kula ajeng mateni Sarwono. Ning kasunyatane bareng kula tresih ingkang salah menika kula Bapak. Mila saking menika nyun agung ing pangapunten ingkang Sarwaka lan kowe Sarwono lan kowe Sumarsih. Rasa nangis Pak. Wis ora nangis wis elek nangis meneh to Pak. Kowe ora luput nyer. Sejatine wong tuwa sing kaya aku sing kanggonan luput. Kebak luput.
Sarwono. Iya Pak. Sarwoko lan anakku Sumarsih. Putumu ya ditareni to Pak. Jejere wong tuwa ora bisa ngelungguhake anak ngoten. Nganti anak tukaran dhewe-dhewe krana wong tuwa. Aduh sabar. Gundelono nyawaku sabar. Malah ngebek-ngebekin dunia to Pak, Pak. Kowe-kowe kuwi ora salah. Ngaten Bapak. Ora luput. Nger anakku Sarwoko Sarwono lan Sumar. Apa Pak? Sesenono jagat saisine pancen kebecikan mawa kurban. Bener Pak, apa kang dadi ngendikane Bapak? Iya. Aku murtitip meling karo anak-anakku nggih. Iya Pak, wiling apa Pak? Gandeng kowe wis padha omah-omah wis padha anak-anak. Iya Pak. Iki dina Bapak sing rumangsa luput gedhe karo anak. Panjenengan sing luput to Pak? Iya. Aku sing dadi korban, aku tak mata ayam. Ngene lho sih. Iki papuh. Iya, iki papuh. Nah, wis muga-muga wae. Iya ta Pak Po. Ya rukun karo sing. Ya ngono kuwi Pak Po pandung aku tak suwun ya kaya ngono kuwi. Aku ngrumangsani salah to. Iya, Kak. Lho bareng. Heeh, Kang Mas. Bapake sing arep matek kok malah kula sing ora dialang-alangi. Pripun Bapak? Karpe dhewe. Pripun Pak? Pripun. Mriki digenahke. Dadi nek cara anu sing tenanan ngono diangkat sing dhuwur ngoten lho. Dadi nek gojake ngeten cobi. Pun terus anu dialoge pripun monggo madhepe mriko monggo dialoge madhepe dialog sing apik lah terus bunuh diri ki tenanan cara terbunuh yang benar ya baik monggo dipraktekne sing bener ya Bapak ya iya Pak ya Sarwono dalem Pak madhep rono madhepe mriko Sarwoko pokoke dipraktekne sing pas mati tenan Sumarsih ya. Lila nono ngger anakku kabeh telu-telu ning atunggal sesenono jagat. Sip naskahe pas iki nek. Aku urip kono ning alam donya ki wis ora betah. Iya Pak. Nyawang kahanan sing kaya ngene iki nggih. Iya Pak. Heeh. Tenan aku nek mojok nek mati aku. Iya Pak, kene Pak. Golek nggon sing kepenak Bapak. Wis sediani sarana prasaranane. Nah. Sesenono ya nduk ya nggih ya. Dino iki sapir tepekane pecah kok. Iya Pak. Disekseni Pak Lurah sak kanca. Kanca madhepe rono. Madhepe rono. Kae sekseni. Madhepe rono. Dadi iso mati husnul khotimah. Husnul khotimah. Iya. Mang sekseni Pak Lurah kalian para warga. Iya. Adi iki. Penjedangan seseni pepundhen kula Bapak Lurah. Lan sedaya warga sekar putih sedayanipun. Iya. Iya. Kula mboten pantes. Mboten genah urip wonten ing alam donya karena kula mboten saged. Ngopeni anak. Sarwono, Sarwoko, Sumarsih. Luwe becik aku mati. Ngono lho, lak genah ngono. Wis dileres. Kakang Sarwoko. Saiki ngene lho Kakang. Perkara matine Bapak ya muga-muga didongake padang dalane jembaro kubure. Sing jelas iki ngono genane warisane ndang metu to Pak. Oh ngono. Mumpung iki podo ya. Anak sing kurang ajar ya iki. Wong mati urung karuan kok warisane. Nggih. Ayo witekno kok ngenteni apa to Pak? Pak. Pak. Nggih, mongko Marsih antarane aku Kang Sarwoko wae wis rukun. Lah kowe iki sing tuwek lho kok malah nunyak-nunyak. Ora ngene lho karepku. Timbangane anak-anakku sing padha mudhar. Nah. Luwung bapak ayah. Iki malah kleru ya, Pak.
kleru. Antara yang mati urip kok jadi pasrahnya apa edi, pasrahnya karo sing ngecat Lombok pak. Oh ngono. Jadi aja pengen mati ini, ya kang? Iki gue malah di gue mati ini, nah. Kene, kene. Wis kudu mati ya, malah di gue. Wis. Fragmennya wis ram. Waduh, terus untuk rokok Surya. Iya, sampun. Itu rokok bagian Surya lan gembul kenceng rumah aku ge. Nggih, awak dhek tak matur ya, Pak. Yes, manggul. Nggih ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pendhan dumateng para warga Dusun Dares sing dalu menika namung sekedhik fragmen wonten ing Ketoprak Agung Budaya mugi kemawon binjing wonten taun-taun sanesipun utawi wonten peringatan-peringatan sanesipun saged dipun kembangaken malih kanthi lengkap komplit Ketoprak Tulen. Mula saking menika ing wekdal menika kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para warga ing mangkinipun saking kadang-kadang campursari keparang badhe ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan ing wasana katur dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Pak Lurah minggah wonten ing pasil. Semoga Pak Lurah minangka sesukuwe Ketoprak Agung Budaya. Kapundhut gambaripun kagem dokumentasi. Ampun kundur langkung rumiyin mereka mangke Jawa Kasto utawi salam salaman. Kanthi mekaten mbok pilih anggen kawula ngabiyantara wonten asa panjenengan wonten ing fragmen Ketoprak Agung Budaya kanthi irah-irahan uger-uger lawang wonten tuna dungkapipun kathah wicara ingkang kirang prayogi nyuwun agung pangapunten dumateng panjenengan sedaya ing mangkenipun kula sakonco Pak Lurah mandhap saking panggung lajeng dumateng para tamu sedaya para undangan mangke jawat asta muter wonten ing halal bialal hikmah dalu menika jumbuh kalian pun apa ingkang dipun aturaken dening panjenipun Bapa Mahmur. Semoga selawatane yai. Mbah Bayan, monggo selawat, Mbah. Mana dapat?